Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa ada Makja. Saya habis maghrib, Mak. Aku bar maghrib lagi tekan omah, bareng ngono putri kembang ceprutan iki, Mak, langsung budal umbah-umbah, Mak. Bar maghrib langsung umbah-umbah. Kae lho esile lho. Loh, diumbahno Mak ngatini yo gak usah Bu tak umbah dhewe lho, garing Mak. Tapi ben dhisik urung panas blas. Iya, guys. Sing apik toh, sing apik kakike dhek iso metangkring ngono ki piye to? Kayak wong ngopi. Sarapane pagi ki anu pemirsa, kates pemirsa. Supaya engko nek ngoceh banter. Nanti. Bar ki mak sego ya. Cerita kronologis. Nek aku tak calon meja kono, orang sampai ro meja, aku ceklan lawang meleset. Ora iki ketok lawang tapi dudu lawang tak cekeli. Perasaane edek. Perasaan lawange ki edek Mbah Yi ape cekelan. Tuwi, Bo. Bleweng. Wis jengket iki kan aku ning kono terus aku Mbak belo Mbak Yun, Mbak Yati ora ning pasar gak entuk klopo. Saiki pun ora wonge ora ning pasar. Wis entuk klopo 2 iki karek memarutkan. Karek memarutno ya gampang. Tak bawake sini sisan. Ngono mak Aku tak ceritane. itu pelawak. Kok anu dari Bayu sesuk Mbak apa nek. Iya gak apa-apa, Mak. Saiki kan penak aku rada esuk gini. Terus diingi kan aku kan nunggone endah mendingane Mbok sido Mbok kolak leh Mbok. Anu aku ki rencana yo pengen ngolak tapi mbok sok apan mending ngene yo. Terus mak ngatini ngene, Bu Yuni niku waloe beto lah wong nika tesek gewedi sak padha kentrongan kecamatan dereng kula kolak kalih Makja kok kan beto melih. Urung wektune urung. Terus ngene Mak, Mbok engko nek pamane mboke gak repot, nek pamane wis mateng kok aku teri yo Mbok. Aku terus eling Mak sekalian dadi ki aku bar ngetro kolak nggone Endah, aku pengen nyelek KTP-ne. Pengen nyelek KTP HP Majek kuning iki lho, Mak. Dek iki buke wis, Mak. Buke wis kuning wis dipajeki, dek iki buke. Lah iki genten kuning bareng karo montorku biru. Dadi engko aku sisa numpak motor biru ning Samsat. Bayar kuning tapi urung ganti plat. Ganti platnya 26 kok dekne kok. Nah, Mbak, ora genah nek aku. Saiki dipermudah ya, Mak ya cepet bar. Heeh. Panggilan. Heeh, ngenteni sik. Dulu bayar terus duduk lagi terus ngambil asline wis. Saiki ne cepet Lindir-lindir. Saiki kan era-era komputer kabeh kan serba cepat yo, Mak. Kuwi ganti plat Heeh. yo ngenu. Yo cepet yo, Mak. Gesek. Terus kuwi apa daftar langsung. Oh, dipermudah kabeh saiki. Iya lah nek mobil yo tetep digesek nomor kuwi nek to. 26 Mak sik to, Mak tak delok ketoke 26 ora saiki. Iya, Mak 26, Mak. Iya, iki lho 26 kok, Mak. Iya 26 ora saiki yo. Ambil pak kelapane tak ambil. Kelapane. Bae ning omahku tak parut ning omahku. Ya Allah diparutno Makja. Ya masa apa ngene srek. Oh gak, aku malah ngerepotne Makja. Pikirku mang nek Makja repot, ape tak selepno nggone maksum. Ya Allah Mak, ape diparutno Mamak sisan. Mamak kan punya parutan ben bukaan Mak kok Mak ning omah ki ndek parutan klopo dhewe. Mang pikirku kan ape tak parutno ngono malah diparutno Mamak dhewe. Tak ambek nyetan Mbak bayar klo oleh Pam. obat. Halo herbal. Oh iya. Ya Mak ya. Oke Mama. Kayak ibuku aku ngono. Ajeng bayar herbal. Tenggene Mbah Las, Mbak Duwi. Herbal nggih. Nggih, bayare ta mriko. Sik Bu aku tak ngekeki anu. Ngekeki ceramah, Nduk. Aja ngono ah. Mbah Yi dicipi sedikit gak apa-apa. Ya. Tapi watuk aja. Ora apa-apa, wis watuke wis ilang. Habis ini tak anokno lagi. Lah kok kono. Tapi maning ning kene. Iya ora nanti. Mbah Yi saged. Hati-hati Mbah Yi. Pegangan kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya intane Mbah Yi jek watuk ki sithik ae mungkin ngono. Lah Mbah Yi ya tau agi-agi he. Bismillahirrahmanirrahim. Anak baik. Tak iya. Nggone Mbak Nana muga-muga engko enak ya, Dek ya.
Mbah Yi tesih anu kanyepen wong saking kulkas kok Mbah Yi. Niki makme anu Mbah Yi kalih napa? Pecel. Pecel kalih kering tempe. Wis mam. Dereng ngentosi nasike. Mamam kok kenjeng makane ngarep kulkas ya. Nggih Mbah Yi, ngono lho. Sing apik toh nek Mbak Dewi Bunda Dewi minta tolong, nggih Bunda aja tukang emosi. Wong emosi kuwi jerene Mbah Yi engko cepet tuwek. Tak. Nggih. Takokno Mbah Yi le. Sing sabar ya. Oke. Oh iya, terima kasih. Iya. Kok kono kok meja? Iya, Mak Jah membuka labu harta karun. Sopo ngerti kuwi kon jerone mutiara kaya bawang merah, bawang putih ka lho Mak Jah. Ijek Aku nggawa sama godi Mbak seragaman. Kan godi. iya Mak, hati-hati Mama. Aku sing meteli nangka Mak. Entuk nangka konggone Mbak Linda. Linda sapa Mbak? Mbak Linda sing kuwi lho Mak, melok Mbak Indah kuwi lho, sing sesuk dadi nganten iki lho. Mbak apaan Mbak? Tanggal 19 Mak. Kok ngos iki? Heeh. Tok wong kono ae Mbak. Entuk wong Jambe Mak. Ayo Mbak. Oh, oh iya isine emas berlian Wah, ketuwi tenan. alias isinya. Wah, Iki tapi nek wong duwe lahan ya Mak, iki isine diklumpukno. Dewek tuh simpene Mbak. Tak ana Mbah Jarwo Mbak. Iya Mak ganti anu Mak. Sek Mbak enak iki Mbak iki lho Mbak. Oh iya niku Mak Amer iki. Duwe nambah Jarwo Mak. Mak ndek iki sing mamah sapote sampean gowo ya Mak ya, ben tukul ya Mak ya. Kok tak kek ning nganu ning apa pot sik. Heeh, kok nek tukul lagi. Lah aku sing kuwi black sapote Mak. Ya tak jajal kae to. Heeh. Ya lah kok tak gompi Mbak ini. Iya Mama. Allah kono goron ndi tek apik ngene. Anu Tegale Mas Haji. Ya yo tek iso apik ngene. Iki tanggal 9 iki sesuk yo nganu dadi nganten adike Mas Haji. Bareng karo ulang taune Mbak Lupi Cendrawati. Kok bareng Kinara 16 kok Mbak Putri Pidia Palupi Istiqomah Mutmainah Hijriyah. Padha Mbak Palupi tanggal 9. Heeh. Iya Mak yo isine nek yo ngurus ide yo. Tanggal 9 Mbak Palupi ulang tahun, metu ulang tahun ya Mbak Palupi, sehat selalu. Semoga doa yang dipanjatkan Mbak Lupi Setiawati istiqomah nggih enggal diijabah Allah. Pinaringan jodoh sing mengerti kelebihan dan kekurangannya. Sing iso ngayomi Mbak Lupi, sing bisa membawa Mbak Lupi ke jannahnya Allah. Mbah Mo apa buke iki sing anu? Mbah Mo ning Bali je lali ya buke lah. Mbah Mo ning Bali, Mak. Mbah Mo, Mak Malem, Mbah Mardam, terus Mbah Dok ning Bali ngetero putune. Ngebis Mak. Walah kok sakmene gedhe. Oh. Tak njupuk anu Mak nangka karo anune sik. Tape. Intan doyan kolak tak nanti? Intan, ditanya Mama. Doyan kolak tak nanti? Iya. Iya, Mak, iya. Makasih Mbak Linda dikasih ini nongko. Amit. Enggak mencoba aku sing kita jalan-jalan sore ya Mbak Linda. Sakmu ini kayak lho. Apa sampean nggawa mak iki nek luwih manis lho. Ki tenan. Tenan. 500 sak mili kae lho pemirsa. Duduk tenan Mbak Linda. Lho, Mak. Itu ya, Kakak.
Iki wong ngasu padha pesan. Iya, Mak. Soalnya ada campur bawur. Oh, campur bawur pemirsa. Pesen nggo campur bawur. Tinggo campuran apem. Betone. Lagi wae ini. Berarti di ini sih sak rong tambah 10, Mbak. Sak tambah 5. Anu niku tape. Sak tambah 5. Oh, iya. Tinggo ekonomi bendino mak Iya. tape. Mbah. Enggak dia anake pira Mbak? Anake dua le, wek lanang-lanang. Oh, nah. Iya, sing barep kancane Mbak Indah. Sing nikah sesuk iki. Oh, ya sing agamane Mbak, nek gak wong ngene gak kuat. Kuat Iki iki. agamane Mbak Yu iki wong kuwi gede kuwi. Usum kan aku dek iki tak hitung wulan iki aku enek 8 buah iki tenan, Mak. 8. Dadak nggone 8 ya. Nggone Mas Aji karo nggone Linda urung. Berarti pas 10 bunder Gong 12 kok ya. urung. 10. 12 ya. Linda karo Intan, adike Mas Aji jenenge Mbak Intan. Pak wong ndi, Pak? Garo, Mak. Watuke jedhe. Mak aku tak tekok sampean tau rep-repen ora, Mak? Tahu. Ya Allah, Mak. Tak jadi mek tangi kok gak iso tangi. Gak iso, Mak. Ngono. Pokoke Tanganku pe tak ketuwil-ketuwilno ape bergerak ki ora iso. nah aku kayak mimpinnya digudak, Mbak. Aku ora digudak, Mak. Digudak wong terera wong iki kudu nyeklak kowe, Mbak, aku sih. Iku terus digugah bojoku, Mbak, ditangi bojoku. Alam bawah sadar. Ya ya. Aku Kene pengen tangi, perasaan pengen tangi tak iso, Mbak, biasanya ngono. tak kedul-kedul tanganku. Aku kes ra eling apa-apa. Iso aku eling ya kok memang kata-kata Allahu Akbar, Allah kuwi tok iso aku. Allahu Akbar. Terus sithik-sithik tanganku sok ketuwil terus gregal langsung ngono. Ya. Wis ra sidobuk neh aku. Mbah jarene nek ning nggone ilmu aku sing maca ning HP niku jarene awake dhewe ngono kuwi iki otake awake dhewe iki lagi berhenti mak jarene. Lah kuwi terus iso jenggerat kruil-kruil kuwi direspon, otake merespon kembali terus awake dhewe terselamatkan. Mbok sing bener kok piye aku lupa. Wis tak iki ne. Oke. Campuri walo, aku ndek pandan kok, Mak. Subur pandane ning arep. Iya, tak sirami terus ya jarene wong-wong iki. Coba anu siram anu Mbak Yun kuwi lho, sapa jenenge Pak Bondan. Siram karo kei moto saithik ngono iki. Wis tak kei moto ya, Mak. Dadi subur. Nek klengkenge ora gelem wandang kei moto. Oh iya, Pak ya. Iya. Wis ayo Urung wektune piye. Masa iki wis suwi ya, Pak ya, sedine ya. Kuwi wis suwah mak ngarep. Wis apa? Klengkeng. Iya, nek mbok ngarep kurang dhuwur. Tapi anu Bunda Dewi bentuknya lucu ya, Pak, klengkeng. Kuwi jenenge mata lada. Ngono. Uga klengkeng, kok ana klengkeng mata lada. Heeh, kuwi jenenge klengkeng mata lada. Enak ya, Pak ya. Heeh. Mak, sampean padha karo meceli iwak kebun. Dah iya. Ambune dong pandan. Dong pandan. Bola lawang ini lho yun. Lah wong anu Mbak atus nek gak dingenekno kok gamane Mengoko. Ki
nyangka. Iya. Wah. Gila, jadi ngajar Mbak ini. Gede lah, kalau mangan di kue. Kok nek gede-gede ajul kok mangan. Nek cilik-cilik aja. Iya, gede-gede gak apa-apa, ketok. Wah, iki daging tenan kebo tenan ya Mbak Yun. Daging kebo tenan kok nggak saged wedi wae. Bapake Mas Haji iki nek tinandur ki apik-apik ngono. Sing labu. Mbak Kori besok apa tuh? Mau buka ini. Ngarepan apa nek bakul nek Mbak Kori rencana bakul apa, Mak? Pecel. Gorengan paling Mbak Yun. Terus ben rame, Mak. Ngarepen ben rejo. Tunggu ngantek wangi Mbak Lina ora rame Mbak. Mbak Lina paling yo wis kesel, Mak. Awan jam 09.00 buka ngantek bocah bal-balan iki. Mama sarapan, Mak? Enggak, aku Pecel karo tempe tak kecapi, Mak. Redan sono iki. Walah sak meneh kae. Itu sak kebo tenan ya Mbak Yun. Tenan, Mak. Gede iki mah. Terus sak kebo tenan. Biasanya masak ning tempat kuwi Mbak Yun. Gone sapa, Mak? Yang 3 hari nih Mbak Yun tilek Yun. Oh iya dulure ya. Kan nek sukiran kan anti Mbah Man. Tapi sak ibu beda Pak, Mbak. Kok seibu Beda bapak. Mak. Ya. Saya ojo apa mbok resiki tenanan iki wis iki nuk iki. Iya, Mas. Wis. Kok nek diresiki ngene iki gak apa-apa. Kok anu. Ora wis ngene lah apa. Ojo dianuni tenanan kok gembur iki gak apa-apa, Mbak. Gak apa-apa. Ora Kempi ya apa ya? Kempi ora. Ora apa-apa iki. Kok iso dihabiskan iki sing mari enak bener kok. Ini diresiki kok ngumur Mbak Yun. Nek nek isek nggo nek ganjelan ning kene kok. Iya kok ngumur nek dianuni. Enek-enek ganjelane. Ya Mbak. Iya. Aku kembali dulu pemirsa ini Mbak. Mbah dulu. Aku kok yo pengen melok pemirsa iki lho. Lha wong enak ya ora kaprah iki wis kok sak meneh kae. Kae ditambah macah sak ember gede. Bismillahirrahmanirrahim. Ndek sore tak jajal yo selegi tek, Mak. Tak lebu kulkas. Aku kayak kulkas. Mbak Dewi yo, Mak. Pakai kulkas yo Kulkas. Loro-loro. Itu udah jaga nang kono kok kalau tenan aku. Lah mak dibaleni neh iki kudune nek tuku enuk kok tamene kok. 500-an hak meneh kae. Baru dari Bali sih. Buah, masuk buah. Terus? Pancine untungnya nek panci gede. Iya, Mbak. Lah ya untungnya nek panci jumbo. Iya. Terus bersih.
tumer santen, Mak. Iya. Kak sing gue cek nanti. Kok aneh kok. Baiklah, aku bisa ya. Bersih sampai bersih. Apa ini sapa ya, Mak? Apa? Apa ini? Bahasa ngobrol bebek lek sumbah sumi. Sumi ya, Mbak. Oh, Mbak Mi. Mbak Mi saiki ya mulya ya Mak ya, anake anak sing ning Taiwan wis berhasil alhamdulillah. Wes. Sip. Ana dia anu cilik-cilik aja. Gede-gede lah gak apa-apa. Panganane di tugel nganggo Karek iki santen. foto seno. Jeguri swatowi Mak belok Walah. ya. Terus Mbak ngantek ning sisah lho Mbak. Kakek tak unggah ta wis di nek bareng singkir. Cara mono iki walohe waloh matoh dhewe. Iki tak anu Mbak Jarwo. Ngene. Iki Ben disebar ning sawah lor, Mak. Mbak cebar ya Mbak Wi. Wong tegalane dhewe tak sebari ke atas sama tukule alang-alang kok. Ya wis sitok kan. Ya yo ben Mbak. Ku ben ngeteri nggae anu om ya. Iku lho Dik, Dik ijek ning kalau, Dik. Oh, iki lho Dik Dewi ijek. Neh ki engko neh. Neh ki engko tape. Tapene winuke ra kaprah kok, harus malam Dik Dewi, Dik Dewi. Ndang juga Dik Dewi. Sik setengah anu. Kok gulane ngene. Mak. Iki santene encer santen. Iya. Iki sing santen. Nontonnya itu wae. Kok nomor baru ngomong Ora ngomong kok gurine Mak. santen lecet itu kental. Iya, oke Mak. Iya, masak gak seneng Mbak. Baru-baru mau masakku kayak nek Oke. kentalnya ngono lho masak. Iya. Oke. Oke, demikian ya pemirsa konten pagi ini, konten bersama Mama Jah yang hari ini kebetulan ada waktu, jadi aku minta tolong tak jak kayak konten gawe kolak, engko iso dibagi-bagi Mak. Wah, meduk. Walah Mak. Ambune dek wangi pandan to pemirsa. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paling kesembuhan untuk pejuang kedua. Semoga nanti berikan momongan yang saleh-saleh. Lho bener Mak Jan nek nganune sak mene-mene. Iya, karena kan iki nek dibuat resik, dhek lumut Mbak rusak. Jadi kan iki cara ngono ndekne jek duwe koyo di pondasi lah, pegangan. Waloe di pegangan kulite sing nek cara dibuat ngene iki lho, ki lumut ya Mbak Yundo. Nek tak anu dhuwure sik tak baca. Dhuwure wis prulok yo Mak yo. Lho. Yes, sekarang kayak santen kandel atau santen kental. Iya, Mas. Udah. Terakhir tapene yo Mama yo. Soalnya tapene Tapi kan bareng ki Mbak, karo santen kental. Iya. jos. Iya. Manisnya ya wis engko dikira-kira. Pokoke manisnya di pasno lah. Engko nek pamane kurang manis sampai sithik. Wala wis jos, Mak. Lah wis matok kok gempi-gempi, Mak. Ya, gempi wis gempa. Gempa. Gempi jadi gempa ya pemirsa. Karek ngekeki santennya coba. Sintak masuk ke. Iya, wis biasa. Oke. Yes, pemirsa, kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus apa Mak bungkus-bungkus ya Iya, Mak ya, bungkus-bungkus kan Mbak Indah tak gawane ambek nyelek. Nyelek KTP Mak. Iya. Jos tenan Mak Jah. Monggo lho pemirsa sing pengen mriki ngicipi koleke Mak Jah. Kolek. Umurku sedeng empuk.